kemarin engkau masih bersamaku ing kutha Solo. Lagu tolol. Yo Bekasi yo. Kutute Pak Jono Gudi Ata kembur Bakan aku bapak nganggo mandek janda serius sindene ya braok-braok wiraswarane ya tatak tanggon tangguh ayo tur ya sone ya mendukung Jodipati Pak yo dilawan ayo dhewe ayo yo entekno Bekasi yo Cahyat Mojo mati ya manglung ora wis tuwa ngarah apa sabar Oke, terima kasih matur nuwun. Katur dumateng Bapak Haji Muhammad Teguh sekalian dan sekeluarga kutut manggung wis katur. Dan yo ripalungguhan iki ngaturke pamundhut iki ana nawala. Ya diwaca dhisik. Dari Mas Dani kami tuwa. Lah iki lho cahe. Ayo. Dusun Plosorejo, Desa Njoho Pace. Wih. Siap request Sutya. Oke, Pak Wo. Ayo. Muga sampean ndang entuk jodoh. Ayo. Mesake mergo lek kami tuwa iki randang rabi ngono lek mrentah ki panas ora adem. Ayo. Lah nek garwane kena ana nggih tetimbangan. Iya. Sugeng dalu Pak Cahya kula nyuwun gending nyidra asmara. Kula Mbak Sri Lestari Surabaya. Njenengan Mbak Sri? Oke, siap nggih. Ayo, matur nuwun. Pamundhutan gending saking Bapak Besan Haji Muhammad Suhar. Mlurah Rejoso kagem temanten kekalih Mas Pandu lan Adik Devi ugi besan kula Haji Muhammad Teguh kalian Ibu Hajah Misri geding podang kuning kalian Ojo Lamis ya ayo jojos terus meneh wah iki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam kagem tuan rumah Bapak Haji Teguh Supriyanto sekeluarga dan mempelai berdua grup peladen napa niki nyuwun gending solawat Jibril wah iki malah kaya Sabilu Tobah iki wae solawat Badar gending pepeling podang kuning gubuk asmara wah jan 5 pasak kaset ingkang terakhir sesideman lah sik tambah cekap semanten Pak Dalang salam saking grup peladen nggih matur nuwun Pak Sukron Mas Sukron S siap
Mangke kula aturaken. Ya. Coba kaya apa? Aku nyuwun karo genduk Birgita larase pelok karo genduk Winong Nawangsih sing saka Kediri lan saka Tulungagung. Ya. Nangis sajroning atiku. Pur. Ngadeg dong. Saya gede nih semono suaranya cilik ora. Ayo, iki gandeng iki lak mantenan to, Nong? Nggih. Ayo mengucapkan apa kepada mempelai berdua? Ayo karo Mas Suhar karo Mbak Devi, ayo. Mas Suhar dan Mbak Devi. Mbak Devi. Nggih. Semoga selamat sik, Ding. Pandu, Oh. Mas Pandu. Mas Pandu kok. Lah iya Mas Suhar Pandu Sambodo ngono. Lah ya sama aja, sampean ini nyapa to Mbak ngene. Lah kayak dibengok ibu-ibu kayak lo aku. Ya wis Mas Pandu. Ya. Mas Pandu kalian Mbak Devi toh? Ya. Selamat kepada Mas Pandu dan Mbak Devi. Selamat menempuh hidup baru. Semoga langgeng, barokah, rukun, ngantos puputing yuswa, pinaringan bagus waras, rezeki ingkang kathah. Terus ampun sampai pisah kados rencang kula niki. Wah. Nyapo aku ki nyapo. Aku wis meneng-meneng, Mbak. Mau wis apik ngarepe wis apik lho Nong, mburi-mburi nyampluk kancamu. Lah iya. Kowe urung. Kowe aja gleleng sik. Aja Iki gleleng calone sik. iki sing iret iki kabeh ya pedhot bakale. Kowe iki sik pirang tahun? Kowe petang tahun. Dot wae. Lah awakmu pirang tahun to, Bir? 4 tahun. Wis apik, petang tahun ini pacaran wis apik. Wis remuk kuwi wisan. Ning sabar ya Bir, sabar ya Bir ya. Lelakon adile mung disandang. Nggih. Mula yen pacaran ki ngangge wates-wates ya. Sing duwe wates ora mung Kediri tok, wong pacaran yo ngangge wates. Ya. Aja nganti kenemenen le pacaran. Mergo calone kowe esuk sapa bojomu ki Allah yang tahu, kamu tidak tahu. Kamu hanya bisa mencintai, namun kamu tidak bisa menentukan besok aku menikah dengan siapa. Allah mengkodratkan kamu bisa merencanakan menikah dengan siapa, namun kamu tidak bisa merencanakan cintamu untuk siapa. Lho, ngono. Mula lek pacaran iki aja terus gawe omongan cilik ngono aja. Maman cilik niku napa, Pak? Allah, runtang-runtung ngalor ngidul. Apa-apa terus tukokne anggar ulang tahun tukokne gelang, kalung. Lah dalah kok capek bareng rabi terope dhewe-dhewe. Ayo, ini mesake ngono kuwi. Nggih, mugi-mugi kula nggih ndang antuk jodoh nggih, Pak. Heh? Mugi-mugi kula. Napa, Pak? Tahu kula. Kat mau dipoyoki lho, Pak. Ayo bir kita tahune ta ngono. Heeh. Lolono ge meneng. Ayo. Ini Pak Mantri Tego mang ya ana tahu takwa, tahu kuning kok ya ane. Nggih. Ucapamu apa, Bir? Nggih mempelai Bir, apa-apa nadyan kowe lagi stres ra masalah. Nggih, mugi-mugi Mas Pandu kalian Mbak Devi. Devi. Ah. Mugi-mugi saged dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Pun Pak ngoten mawon. Ah, Kula pinter. jomblo, Pak, mau piye ndongakne ya isone nggur kuwi, Pak, Pak. Aku iki jomblo, Pak, nuturi wong awakku dhewe remuk, Pak. Ayo, wis lelakon. Ki pilihan nduk cah loro, ki ana pamundhut sing ngersakake ya kuwi nyidra asmara utawa ula tampar. Ana sing ngersakake gubuk asmara, ana sing ngersakake podang kuning, ana Sutya. Lho, sing ndi? Gubuk asmara wae wonten, Pak. Sotya api. Gubuk asmara esut Sotya. piye? Yo, Sing Sotya. pengen gubuk asmara sapa? Gubuk asmara nggih, Pak. Ora kowe lho, Bir. Oh, nggih. Bir, kowe pengen gubuk asmara? Ya mesti pengen wis seneng amune gubuk asmara. Lho toh, api Sotya ya. Wis ora saiki, Pak. Ora Berarti dhisik heeh. Ayo, keceplosan dhewe to. Bola-bali tolol. Sing ndi? Sing sepakat Wina karo Birgita iki. Gubuk asmara. Sotya. Gubuk asmara. Wis timbang ayah-ayalan saiki ngene, tak tengahi. Gambir sawit. Wis gubuk asmara sik, gubuk asmara. Ngalau ya, Nong. Awakmu kan sik duwe mesake kae. Ayo. Slendro, ayo ben. Ayo bawa sik. Kawani sik no, komplit no sak poconge no. Ayo.
Apa mesti bir? Bir. Nyingkar. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Bocah galo nembang ya sik apik. Apik ngono iki jlimur. Profesional iki ngono kuwi. Nadyan to atine remuk bubuk dadi rempon. Nek nembang tetep semangat, jos. harus Pak. Iya. Pancen kowe diniati kok bubar kuwi ya. Ayo. Iya. Ayo saiki winang ayo nang iki sing jan bocah suci dalam debu. Suci-suci nek Pak. Tenanan ya suci tenan. Ayo gitu. Ya nang. Lingsam yen mutan. Ayo bir. Pak niki kan kula kan jomblo to Pak. Lah ngapa? Niki pengrayatan jenengan sing jomblo niki kira-kira sing cocok kalih kula niku sinten ya Pak? Sulama. Oh iya, Sulama. Mas, aku jomblo lho Mas. Ayo. Wes kowe gandeng karo kuwi aku setuju. Setuju Pak? Heeh, engko lek mlaku ning dalan ketes ana ndase. Aja kuwi bocah meneng, bocah sabar, munta dewa. Ayo. Ayo. Bir. Lelampahan kang Lebih mudah mencintai 1000 wanita daripada melupakan satu yang telah menggenggam inti jantung. Wah. Kocik ayam. saya ya lho Pak. Lah apa-apa. Pancen wong wedok jaman saiki hobine ya putus ngono kuwi ya. Ayam. Masalah. Ya nang tutup penang, bocah kok solekah kaya ngene. Bocah le cantik apa nek nyindeni srepek 9 jam, malah gemes aku. Semye. Besok mau teko tak setel bola-balik wetengku kaku kan ya ayo. Ora apa-apa, ayo, ora apa-apa. Ayo. Mboten Mbak kula ngantos napa tresno tulus nadyan ning gubuk asmara ngoten kemutan sesuatu ngono. Maksudmu Kemutan lakon apa ngoten lho Pak kula iki? lakone kuwi to? Terus no. Kok aku terus. Wae seri ya saiki berkita ya ayo. Ayo. Andu Papa Prapto ayo. Ya nang. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Kaloro cantik-cantik kabeh, suarane apik kabeh, tregel kabeh. Iya, pancen sinden saiki ya top-top ngono kuwi ya. Iya. Top Birgita. Remuk Yayi. Ayo. Gubuk asmara, yuk tetes Madangkara. Oke.
Dasare ya bakal tahu takwa. Ayo. Bareng putus saya tahunnya dirubung laler. Kok iso dirubung laler lho, Pak? Lah mergo ora kok tutupi, ditutupi nganggo tisu apa-apa ngono. Lah piye tahune ya wis kadaluwarsa wisan. Pripun Pak kandel? Lah iya ngono kuwi. Kaya winong lho primpen. Ditutupi direndo-rendo. Ditaleni biar ucul. Halal ayo. Wis to ben meneng sik. Ayo. Sapa iki jatah iki? Winong. Ayo nong. Cetetan. Mbak Winong Rendawati ya. Cetetan sakjroning Amir. saya marah Hey. Cakapane kare dhewe apa to ki mau? Catetan. Heeh. Sakjroning ati. Terus datan luntur. heeh. Saya merati. Merati ah jan tahune. Apa bir? Tahune bir kita. Ayo. Ayo rubung laler. Iya. Yo dintakne yo. Awas. Catetan sakjroning ati. Awas, nong. Kita jadi. Tahune. Awas. Hey.
iki lho lek kliwat ngene iki pikirane dhek kan galau. Stres Pak niki. Pikiran kosong. Ayo. Sing dipikir tekan ngendi-ngendi lho Pak niki Pak yo alah Pak. Mesakne ayu-ayu dirubung laler. Alah Pak. Salah. Sik tak takonane ya no. Nggih nggih, heeh. Eyang. Dalem. Aduh, sing lebone putri ya. Biasane dhewe sing lebone lanang kok ya putri ya. Daleme pundi, Yang? Aku semampir. Non? Semampir. Lah mriko pun tutup niku, Yang. Aku mau ngalih teko kono. Non? Aku mau ngalih. Andi Babu. Sinten asmane sinten, Yang? Jenengku Siti. Oh, Siti. Iya, jenengan ngerti bedane Siti karo soto? Nggih. Lek soto ki biune putih, lek Siti lek soto ya. Mesake Birgita niku bocah lagi bar putus gitu. Lagi rekoso nggih. Mimi nggih. Emah. Mimi. Emah aku mau ngalih. Mam nggih. Mau ngalih. Iya. Jajan ya. Mboten. Tahu. Pengen diambung karo dalange. Lah ngene aku isi malakaman. Ora tak ambung ya bocah ora waras-waras. Ya tak ambung gimana gitu. Nanti aku sampai rumah dikeprok parut ora. Nah, liyane diambung dalange apa, Nduk? Aku mesake tenan bocah. Apa, Nduk? Eyang Siti. Eyang Siti. Hah? Emah pokoknya aku pengen diambung. Diambung. Mas Sulomo ae Mas Sulomo. Lek tak wakilne gembut piye gelem? Emah pengen ku dalange. Lek ngono rada nyedak mriki no, mosok dalange cenanangan toko kono. Hei. Lah iki to, teko to, iki ratunya misteri Gunung Merapi. Jan. Bir kita diamput. Anu Mbak Siti dudu Birgita, iki dudu Birgita ra salah. Nah, ini Yang salah Mbak Siti, Mbak Bu. Siti sing lebone. Siti, eling ti. Ning kene nek mboke ning kene. Mosok njaluk diambung dialange. Awas. Siti. Dalange kae diutang karo aku rong disaur. Sarunge sik ning nggon aku. Iya, sing tulisane gajah duduke ya. Ah iya, maaf ya aku diutang. Kok anggap utang ra apa-apa lek nyaur kudu nyaur pira? Emah pengen diambung saiki. Diambung saiki masalah. Piye lho Bu ngene mesake lho. Awas. Sing marat orang. Awas. Ngopo? Ben dadi ra Mario ben. Lho, kuwi lho. Karo mak lampir ra oleh lho. Ayo piye, Jal. Siti ae lho. Wani, ayo lek wani. Tak jangkah tenan lho ngambung bojoku. Drama ayo. Rotoke drama. Ning ora tak kenek nih. Kaya film kan kurang sekilan asline ya ta. Kurang sekilan. Ning ketoke nang penonton, wah akeh ndelok Mbak Isin lah aku ngene. Wani ngambung tenan, aku medun goleki wong sing go wanteng nang tak ambung genti ya. Aku par goleki kami tuwa sing durung rabi. Ora bisa. Siti iki lho mikir Siti. Tolol Siti ora. Siti. Dalam. Mihunmu putih. Liyane diambung ya, liyane ya. Nggih. Ya wis manut. Duit ya, duit. Duit ae. Sak yuta. Kowe iki janjane prewangan apa kotak amal sak yuta. 100. Kurang. Piro? 50. Kira ngerti hitungan to. Oh, tolol ora. Ngertimu biru karo abang ta. Ya 50 ngene aku ki ora anu. Aku ning dompet enekku yo 50 kuwi ora. Ora percaya to kowe? Hah? 50. Nah, iki. Ya tak tambah iki swidak 70. 70. Siti 70. 70 ya. Loh, Piye? diambunge dereng lho Pak Dalang. Diambungi sesuk nang Ponorogo ya. Ngenteni Siti sitoke bubuk sik ya. Sampun nggih Pak Dalang, matur nuwun. Kuwi anu lho di anu ya, nggih tuku tisu. Lah napa waktu tumbas tisu? Ndakane nangis sae ning kos-kosan. Alah, Pak Dalang aku keringatan. Keringatan. Lah iya tukono tisu nggih ngelapi Lagi aku wis punya, minta tolong. Oleh keringetan ora ngambung ora masalah. Awas. Awas, siji.
Ha iya toh. Tolong. Piye Pak? Seta. Bu Kesi. Nyapa? Lho iki lho, keringet ilang to. Nah. Yalah ya. Ya wis ora apa-apa Bapak Ibu. Pancen nggih dadi bojone dalang. Sik ta? Ki salaman Bu Kesi sik, ngono dikabruk kowe ora. Ora. Engko sik. Ning kono. Pancen dadi bojone dalang niku atine kudu jembar, Pak. Ora Dadi mung atine. kula niku mboten gampang nesu. Pun kula ikhlas kok. Halah wis to, tak liarke bengi niki bojo kula. Nggih. Lho, Wis iki malah PN. bengi iki malah dikewanke ta aku. Gak apa-apa. Ayo Bir, minta maaf karo Bu Kesi, minta maaf. Bu, kula sak menika minta maaf nggih, Bu. Ngapunten nggih, Bu. Niki disekseni para penonton. Kula nyuwun ngapunten nggih, Pak Bu nggih. Iya Nduk Cahaya ora dadi apa. Wis to, ibumu ki ikhlas. Aku iki rumangsani raga tuwa, Nduk. Aku ki ngladeni Pak Cahaya ki ya wis ya nyuwun sewu, aku ya wis manak papat, ya wis lempo-lempo wis aku ikhlas ya nenek cah wedok ayu jenom, gelem ngopeni bojoku wis ikhlas Nduk, Bu Kesi wis tenan kono. Dipijuti kan bapakmu ya. Ngojo ora. Oke, terima kasih. Ini hanya sekedar hiburan. Ya ngono kuwi Bir, kudu ngono kuwi. Berani tampil beda ngono kuwi. Ada gebrakan-gebrakan baru. Dadi men iso sinden Madangkaran duwe ciri khas dhewe-dhewe. Lah Bir kita ya kendel kaya ngono kuwi, kemayu. Umi nggen alusan, Mbak Lia nggen gending, Mbak Tuti nggen braokan, terus Mbak Wino nggen salah. Ayo. Tak tang. Oke, Mbak Diajeng, Mbak Triastuti, yo dan juga Mbak Lintang Pambayun. Yo. Biasa Mbak Tuti, Mbak Chandra Mulya karo Genduk Lintang. Sampeyan arep nembang ndi? Sotya apa liyane? Pak Cahyo. Dalem. Niki wau enten jawilan dari belakang. Dari Bang Yosi niki kose Mas Yosi cuma menyampaikan toh ngeten lho. Kula nyuwun Mbak Tuti nyanyi sambil kemangi ya Bang ya. Dari Pak Tua tapi tidak berani tampil ke depan. Ini sawernya. PN dhewe to 1000. Lah nggo ijol kan pun telas to tong demete jenengan. Oh, engko tukul dhewe dompetku aja kuwatir ora. Ngono. Tambahi. Bir kita wae tambahi. Kotong plompong. Lah kowe arep njaluk ambung apa piye, Gus? Mbak Tuti. Wis tau. Nek njaluk tambah iki njaluk ambung sih. Engko para isu. Para iso. Oh, para ero. Iki didom cah telu ya. Didom cah telu. Heeh, 900-an. Iya, kok kena dienggo parkir kok, Mbak. Iya. Tadi sedane apa sedane? Sotya apa sambil kemangi? Sotya wae ya. Sotya. Oh, Sotya. Iya, peh arep ditinggal Sotya wae. Oh, alah ditambahi meneh. Oh, ya nak bener nak. Kok sing sabar ngono lho, Mbak, sing lilo, sing ikhlas. Setia Dita, Setia. Aku ngucapne selamat berbahagia karo Setia sok mbeno. Karena selama dengan saya dia tidak pernah bahagia. Dia tertekan. Lah karo awakmu iki ngopo ora? Berteman. Ini Pak Cahyo ditambahin neh mesake lho. Ditambahi 3.000 dari belakang. Mbak Tuti tak tambahi 3.000 lho. Heeh. Lah ya tembang napa? Arep Sotya apa kemangi? Ayo. Sambil kemangi. Oh ya wis. Jare Sotya, saiki sambil kemangi. Lho. Oh. Sing ndi? Mbak Tut. Hah? Oh, tolo. Tolo. Sidan tolo. Melu-melu tersinggung ya ora.
Mboten. Ora coba ya. Enggak boleh. Nggak Kita tuh cuma Gion enggak boleh tersinggung. Nah, tersinggung gak untuk mangkat. Oh iya. Mangkat nendi? Hah? Mangkat nendi? Mulai. Nah iya. Dier. Tak guyu dhewe ora lucu. Sing ndi? Sambel kemangi. Apa no? Mana? Oke, sambel kemangi. Sambel kemangi. Ya wis apa-apa, engko soto yo ngin goro-goro ora apa. Ya. Maka sambel kemangi oleh trio Wek Wek Madangkara. Oke.